Goreng tempe uyah bawang karo ngongseng kacang usus campur tahu. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina ki nyong diawali dengan ngejuk wedang. Ngejuk wedange rampung tak lanjutake karo goreng tempe uyah bawange. Digoreng ndang nganti mateng, ndang nganti golden brown karo tak nyambi ngerajangi bawang, brambang, lombok gawe ongsenge engko. Kie kacang ususe wis dipoteki karo mae, tahune bareng nyong nganggo tahu krewel. Singkat cerita kie tempene wis mateng langsung wae tak entas, tak lanjutake karo numis bawang brambange ditumis ndang nganti mateng. Mbasa wis mateng tak sosolake karo irisan lomboke ditumis meneng ndang nganti layu. Mbasa wis layu ditambahi karo banyu sak cukupe wae. Gula, uyah karo micine dijegorake sekalian, disosolake karo tahu karo kacang ususe, diaduk-aduk, diolak-walik ndang nganti merata terus ditutup cekene gelis mateng. Setengah perjalanan aja kelalen diwolak-walik, cekene matenge merata, cekene bumbune barang merata terus ditutup maneng dinteni nganti mateng. Basa wis mateng dicek rasa, nek wis mantep dintas. Nah, ki wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masa apa dina ki? Ya wis ya nyong tak sarapan, tak pamit, tak pareng.